Guyang guyu mesa mesa sajak sajak harap mundut lagu Pun ngoten mawon sampun selatan rasa dilanjut hut kaya sing ngengkel ae ya wes rasa mau lanjut sak ceretan lho oh sak cerotan minggu wis 750.000 kok ya nyapa ya si anjing matur sembah nuwun menika alhamdulillah nderekaken sasawiding saking dagangan joget oh nggih do masek joget nggih ya hai alhamdulillah pripun Pak Emsoy aku nang kene no lah kok ada temen to aku cedak blubangan ki lho oh ngono ben rada anyep ya jan iki anu lho iso ngenekne sinden siji iki kangelan lho oh Pak niki ta nggih sinden panjenenganipun Ibu Endang Sulastri nah ya iki iso ngenekne sinden iki jan ki senden cetingan no petingan oh gak cetingan kok cetingan apa ya sinden petingan iki nek ora pendak sura ora metu Pak oh ngatan nggih heeh sing gare suara ape kan aduse arang-arang aduse nak dina surat Pak Bu Endang Sulastri sugeng siang nggih sugeng siang Mbak ayo kono gapal to mbek aku Mbak pripun to tali kae lho Bambang kok Mbak padha karo kowe netak nek kuwi Mas Bambang ning oh lah ya Mbak Intan ya to wis lali to saking suwine ra petuk oh lah iya padahal musik ki ya dina-dina oh ngaten ayo nang sorterop ki bendina petuk Pak oh pas ngemis bareng-bareng kae kok ngemis piye to pas derek Abah Kiro oh ndelekne Pak Kero jaman samono heeh Enjing kowe ngikuti kabel kae anak ya ora kaya ngemuti kabel piye to sehat Mbak Endah alhamdulillah sehat Mbak Intan Enjing mboten wonten asam urat kolesterol mboten wonten alhamdulillah ora ono alhamdulillah mboten wonten nggih mboten wonten daganganipun tasih kathah tasih dados anu jualan oh taksih kadang kala nek ora tanggapan oh iya ora tanggapan nggih pidaleme tasih dateng ngene mriko to taksih nggih mbok yo ditepangne ngoten lho Mbak Yu menika piantun mriki pun tepang kula sedaya ya ora wong Bandung masa orang Bandung belum tahu ya wis tepangno wae nek no aku nggak ero namanya siapa rumahnya mana nggak ngerti bahasa Indonesia biar orang Jawa Barat ngerti lah ngoten nama saya loh ya toh ndak kaya Upin Ipin iya kok kaya Upin iki masa foto sing muni mesti sing duwe ya iki lho nguriku lah ya sing duwe gong nek sing duwe gong lah sing bau reksa lah iya apa-apa ki nek jenenge Purnomo Laras ki mesti kok apik men iki nyapa tenanan kaya alhamdulillah ngeten-ngeten iki Pak amur 10 juta lho Pak gonge tok gonge tok ngene iki 10 juta murah men lah iya maksudku gawa sinden petingan kok umur 10 juta wis sakmono ki sindene tok kaya ora sindene iki 500-an lho Pak murah ruasamu 500 ya ora wedaan kuwi kaya ya Allah 320 sing selawe wing kok sik dicungkeng lah iya 320 nggo pelinggiran anjir menika manten putri saking laladan kota Bandung Pahyangan kota tape poyem aku kok mulih diwehi daun pulus ya atau bajing loncat ya pulangnya nanti oh iya oke nah sekarang ini ada alah manggolone ngombe lah iya
Kuwi Manggala sama Bandung kira-kira kaya. Manggala dilepas dulu. Sekarang wajibnya mau bergoyang-goyang. Jogetan dulu. Ya ngene iki lho Pak Manggala ki nek wonge ganteng-ganteng, apik-apik, gede dhuwur ya penak. Ayo ganteng berdiri. Ketoke. Menikmati kaya. Nak do masnya jangan joget sebabnya muslim. Oh iya. Ayo Kak. Manggala bocah 2. iki. Mangga. Siji loro telu ayo berdiri. Iya. Ya. Sini berdiri, aku gak sanggai sandal Aku malah gejek ngono kaya. Gone bali tok doi. Bali tok doi ini. Ya sini sayang. Nah, sini. Kiwa tengenku, kiwa tengen. Hadap sono no. Nah. Jogete sing apik. Sing bergas iki engko dari Bandung mau nyawer. Siap. Ya. Oke. Dari Bandung bisa dipersiapkan dulu. Sawere iki lho. Bandungnya yang mana nih? Yang Bandung sini semua. Sini semua. Siap sawerannya ya. Siap ya. Siap sawerane kalau arep ditokne kabeh. Siap joget ya. Siap. Heeh. Ndang ditokne. Ndang dikeluarkan ya. Keluarkan kaya. Pengenmu jogete piye kayak ada gending Purnomo Laras yang paling oke. Minta gending apa? Minta lagu apa? Manut. Merah jambu apa? STK. Ojo to nanggone wong gawe kok STK ki kok ngene no. Iya. Kelingan manis esemne. Yuk. Terus kelingan. Ayo gini. Ramah gendeng yo ngene iki. Gembuyune. Terus nolan kasih sayange. Karep atiku pengen dadi bojone. Tak silih. Piye? Era penak tak balik. Piye mau susumu? Susumu tak balekne nak ra enak tak utahke piye to? Sik balekno nang sik piye mau? Gimana? Ya sapa ke sing anu kendang to dia. Lah iya. Ditene Rumaksaku. Sik. Bentar. Nyawer ya Bun tadi ya, nyawer ya. Oh yang sana yang nyawer. Oh iya. Bawa uang kan? Siapkan. Uang, siap nih. Disiapkan, uangnya sudah. Naik dulu, minta uang. Semangat, naik. Jaluk duit kok, jaluk duit nanggone sing gawe. Dua-duanya, yuk. Nah kalau wis disiap nih kalau diterima. Duduk. Diterima. Nah. Gua susuk apa ora? Terima kasih Bunda. Mantene di tempatnya manten dikasih juga. Ayo ke sana. Geser terus ke sana. Dikasih. Ora. Lha kok manut pun sing jalukne aku. Ayo. Ayo geser. Geser terus nanti ke sana. Nah, kalau disiapne kalau. Ayo, siap. Ke mantennya dulu. Duduk. Nah. Duduk. Nah. Entenono nak ora mok diwehi yo nang kono terus. Ditunggu. Ditunggu. Nanti ada yang moro. Wong Bandung mos ora nek. diutang. Orang Bandung udah titipnya Bapak Ibu situ loh. Ayo ke sana. Langsung Bapak Ibu. Loh, tadi di 50. Jaluan. Nah. Alah, sebab warai ngemis. Lah. Iya. Nanti mau diwehi to, diwehi. Nah, 50. Terus saiki nang gone wong Bandung dijaluk ya Bandung. Iki. Nah, sana. Hajar iki. Enggak ada. Harus dimintai, Ayo. Minta, enggak apa-apa. Saiklase ngono. Ayo wes. Kalau di dada, kalau diwehi kalau. Pare. Ya, bentar. Dapat uangnya dulu ya. Juga dhisik disawer. Kalau itu. Sampai joget dong. Ayo, bentar. Oh, disuruh joget.
Oh manggolone di sana suruh joget yo karo joget. Kebendi sawer joget. Sayange wis duwe bojo. Oh. Nanging aku wis kadung tresno. Kadung tresno. Nalongso. Rasaning ati. Rasaning ati. Yen durung lakon melu duweni. Kene mepet ini. Kene. Madhep rono. Yo goyang. Jambu alas kulite ijo sing digagas duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo, jadi rebut. Hop. Nah, di setorne karo juragan. Ya ta. Bener apa salah? Ketua kok, ketua. Ketua itu pengen tahu pendapatannya berapa. Mau ngitung tok. Nah, Setor 10-an ae. sing jelas nak 5.000 kan gak mungkin. Ya apa ya? Nah, lihatkan Bandung punya. semuanya. Lihatkan semuanya 5.000. 5.000 kabeh pokoke. Engko tak dumne. Nah. Balik sumpah. Oh alah, aku ki apa ya wis nemen. Kuwi hake bocah ya, masa aku ya njaluk kan ya gak mungkin. Iya. Ayo kene. Lah kecuali nek diwehi. Lah anak aku diwehi, kuwi aku tak tampani. Lah iki kok ngitung nih. Pirang Nah. persen? Kene. Piro ki? 1, 2. Kowe piro? Ndang hitungan. Piro? 1, 2, 30. Iki gak usah. Iki 20. Lah sing gawe amplop mau. Alah, roh ae. Lah ki nek 50. Mangsaku kok ya. Ini 50. Nah, wis kuwi buka. Kuwi mau duit becekan kuwi mau kok ya. Ora nek jenenge Pak, duit becek Ora enak. Buka yo, awas suwek. Gak enak. Piro? Oh 50. Iki nak gak mungkin toh Pak nar joget-joget nang gone sebelah kene. Iya. toh? Kan mesti yo loro kabeh yo Kene. Oh iya. Kene lho Pak. Dur ya. Minggir. Minggir cang ganteng. Jogetnya nang dhuwur. Satu-satu aja jogetnya di atas. Nah, Kingko tak balik nih sesuai dengan apa yang kau minta tadi. Lagune Jaipongan no. Jaipongan. Bandung kok Bandung. Bandung. Iya. Oh, nak Bandung ya aku dhewe seno. Oh lah iya. Heeh. Bajing luncat yo. Tarik ya. Ayo ngibing bareng sama satu-satu dulu. Nah. Satu-satu. Yo. Sono. Maca. Oi. Puas. Masuk Pak Eko.
perwakilan bajing loncat dari Jawa Barat. Jawa Barat loh Mbak, ini tadi sudah ya. Ngono mantene wis iso guyu. Oh lah iya. Amarga lagune wis tak tarekne. Iya. Sayange ora enek ngeneki. Urung ya. Duitmu mau pira? 50. Mudun sik 50. Iya. Antum. Iku turah apa ora iku? Mur 50 karo 10.000 sini. Golekne neh. Ora usah. Terus aku kaya. Nek apa to iki kok ngantol-ngantol ya. Adik-adik mau uang apa tidak? Nah, pinter ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 naik ke atas. Aduh, ajur. Naik, jangan nontok-ontokan, naik. Jejer, baris berbaris. Adik, tidak boleh ontok-ontokan. Ayo sini. Baris berbaris, naik. Baris berbaris. Baris Dil, Ya, baris, yuk, baris ke sana, yang lain ke sana. Baris ke sana. Iya. Baris ke sana. Yang lainnya ke sana. Nah, yo ke sana. Hop, yang satunya sini aja. Sini. Rene. Padahal sing rono ku ora tak ndumi. Kene sing lemu ben kono dhewe gak usah dindumi kene. Iya. Rene. Ke sini semua. Sini semua. Oh, alah bola alik. Sini semua. Iya. Sini semua. Kowe kono dhewe jarene. Kowe kono dhewe jarene. Lah ora tak ndumi dhewe lho kowe kok. Kamu minta berapa? Berapa? 5.000? 50. Hah? 50. Hah? 50. 50? Bentar, kamu bilang pada masnya yang punya uang. Mas, uangmu tak minta 50 boleh? Mas, uangmu tak minta 50 boleh? Karena, Rene. Iki sing njaluk bocah cilik. Oh lah iya. Nah, bilang lagi, Mas, kowe kenal ora jeneng Mas iki? Nggak kenal, kan gak kenal, ya toh? Kan namanya nggak kenal nggak apa-apa, ya toh? Mas, minta uangnya 50 boleh? Mas minta uangnya 50 boleh? Nggak boleh, 5.000 aja. 5.000. Wis 50.000, ya toh? Terus semok wene pira? 5.000 wehno bocahe. Nah. Piye muni piye, Le? Matur nuwun, Mas. Ya, kene sik sini. Sini, ya bocah cilik-cilik sini. Cuman ora keram iki. Mbah pokoke eneng pokoke. Iya. Kamu 5.000. Kamu 5.000. Nah. Kamu 5.000. Terus kamu 10.000. Sini. Weh, cuman dibake. Gandengan. Nah. Gandengan ya, 2 ya. Nah, itu nanti 5.000-an ya. Nah. Karek 20.000. Karek 20.000. Sampun Mbak Indan. Ya. Kuwi lemari apa susu? Iki bocah-bocah joget ya Le ya. Semuanya joget ya. Reok ya. Reok. Yo, siap joget reok ya. Joget reok. Say. Yo. Oh. Say. Yo. Mundur kabeh, mundur. Bapak Adi Joyono terasa ibu. Mundur. Kamu di sini tak tambahin joget. Turun. Mulai kowe ya mulai. Nah.
Wis, kowe mulia duitmu sak wehne. Kamu tak kasih uang 20 tambahane, ya ta? Oke. Joget ya. Bapak sama lagi ibu. Ya. Bapak sama oh, ibu. sudah selesai. Sampun. Oh, wis barok le, gak usah nakno wis. Adik. Wis gak usah. Heeh. Heeh, wis bar le. Ya alhamdulillah. Iya, heeh. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Lacala. Yang belum foto dipersilakan foto dulu bersama mempelai. Wong. Matur suwun. Sabrapun Purwomadya usananipun